Bekas moro saking Mbah Nen saking Sedaran. Oke. Tutiara enggak? Iki kalau tak mocon ngamolo sing ana panggung Mas Gareng. Nggih, dawuh. Iki sing gambe iki adikku sing songo balong domen iki. Nggih. Nyuwun kodang kuning. Wah, iki cocok iki. Nggih, leres. Nggih nyuwun kodang kuning kalih nyuwun guguk asmara. Nggih. Tok-tok karo Mugi Mas Gareng paringi rahayu sabrunipun. Amin. Saking Pak Pandi. Pak Pandi Juniun Tanjungrejo. Oke, matur suwun Pak Junior saking Tanjungrejo, mugi sehat keluarga. Amin. Iki salam Mas Guritno sakrunipun. Wali liwat panggodaning katresnan Mas Banteng. Badhe ngembang satu lagu mawon mangke bagi lagu canggih. Oke. Siap. Oke. Untuk sing ngersani ono dalem Mas Gareng. Dipun sampun jabane langkah. Iki saking Mas Ngadinu. Tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi. Derek monitor Mas Dalan. Mugi lancar sedayanipun. Amin. Ya. Iki mau sing sanga Kediri uga nyimak. Alhamdulillah, semua Kediri juga ada. Ya, panjenenganipun Pak Rohadi sekeluarga. Ya. Saking Semarang juga ada. Betul, alhamdulillah. Nggih. Sampun nomor derek. Sampun nggih. Mbak Neng iki dipun niki kancane Mas Maulana. Nggih, langsung mawon lelagonipun Pondang Kuning. Mas Kanuri. Ya. Mas Ganuri masih menggelitarkan diri. Kanuri. Biasa. Mbak Neng di tengah, Mas Maulana lagi sakit.
Sembah pun Mas Maulana, sembah pun. Ini adalah jampi saya. Terima kasih. Konco-konco juru lagi Mas Gareng. THR ini cair Mas, alhamdulillah. Alhamdulillah. Aduh, ada lampu. Kita dengan berkat barokah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pas Maulana, pas Derek. Oke, sembah pun Mas Maulana, mugi-mugi berkah. Berkah barokah. Nggih, saking ngarsanipun Gusti Kampung Lagu. Orang ini disapa Kang Gareng, ibu-ibu PKK. Bergerak PKK Desa Tegalombo. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Ibu pinaringan seger waras sedaya sedayanipun. Amin. Mugi-mugi pinaringan sehat, kuat, panjang yuswa. Dosane muga sabur ana ing Aryoyo iki. Nggih, muga-muga sing kulino rasa-rasan ya dambu sepura. Sing kulino gawe status